الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَأْتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. أَلَمْ تَرَ أَنَّ تَرَى رُسُلَ مُحَمَّدٍ كَانَ نَبِيًّا مُخَاطَبًا كَرَتَ Rak, ya wis serah lah. Cara kene. Ilalladzi haja Ibrahim marang wong kang bantah sapa alladzi. Ora disebut mergo untuk tabkit untuk wong kaya Bin Salul iku asmane jenenge apik tapi wong benggol munafik terus Bin Salul. Ana ta ora rasira ilalladzi haja marang wong kang bantah, kang debat, kang madoni, jadala madoni tapi madoni dengan cara batil, diskusi-diskusi terus ngapik, nganggu aturan, kan Nabi ya diperintah udu'u ila sabili rabbika bil hikmah siji bil hikmati wal mau'idhatil hasanah bitutul luhur wal mau'idhatil hasanati wajadilhum billati ahsan. Bantah tapi sing apik sing nganggo utek, nganggo akal sehat, nganggo nalar. Lah iki bantahane bantahan batil. Nabi Ibrahim bantahan-bantahan hak. Terus jejer mulai nek ngenane nggo buktekno iki, kamu ikut. Lang jok lan dicok. Lho ngene. Matane ucul. Ngono tak cuwo. Jadalah mujadalah iki padha mujadalah. Larang Imam. Apa iku Imam Ghazali tapi Imam Ghazali setelah langsung alim kabeh. Ternyata bantahan nganti saiki rungokno kan isine bantahan tok. Pengamalane terus gak ono. Innal faqiha wal faqihu bi fi'lihi laisal faqihu bi nutqihi wa maqalihi. Bentuk gak mesti dilakoni, gak sama lak bantahan. Manfaat ora apik di sisi Allah dinimbang sing ketok pinter dibarengi setan. Bantah Ibrahim ing Nabiullah Ibrahim alaihi salam tentang fi rabbih ing dalem pangerane Nabi Ibrahim, Rabbi dimudhofna marang Ibrahim, Nabi Ibrahim nganggo dhamir sing rujuk rono li tasyrif. Kaya dek ngira ana lho, sing wis kliwat dek iki disalehna iku mergo ana kehormatan. Perkara iku terhormat mergo sing tempat sing disalehi. Ketemu jane toko ya seketumum ngono ae. Bareng dinggo ngupron terus dinggo ngaji tafsir Jalalain. Udadi ketu terus punya nilai bisa dilelang itu. Ning kono gak regane ya padha kabeh. Iku mergo sing dinggone iku mulya. Ya ketu terus dinggo banteng kertu ya ora iso dilelang. Mbah nek cara menurut pandangane dhewe, dhewe ya titik-titik tanda kutip wong-wong sing nganggep ketu iku nek dinggo main menangan. Ya. Ora patokan iku, patokan sing ora patokan khat.
Nabiullah Ibrahim dibantah. Ya mestinya ora disebut Raja Namrud kuwi. Ing dalem tentang pangerane. Dene pangeranmu sapa? Sing kowe ngajak-ngajak mbok anjurno, mbok jak. Ya, man rabbuka? Iku sapa lah pangeranmu jane? An atahu Allahul mulk. An niku mestine ana lam sing dibuak iku nganggo apa? Maf'ul li ajleh, mergo ora memenuhi syarat dipasang lam. Lam dibuak mergo ana an. An yaktoridu iku ora memenuhi syarat mergo pelakune fa'ile ora dadi siji. Walji tuka ikraman laka. Jitu aku teko, sing teko ya aku, sing ikram ya aku. Lha iku Allah Ta'ala sing menciptakan pemberi muluk, sing memberi kerajaan, sing juga iku Raja Namrud, sing maring Allah Ta'ala. Sudah berbeda, mulanya terus dibantu nganggul lam. In syartun bukit, padrur hubil harbi. Dina ana sing tanpa, la'ak udul jubna, al jubna tanpa dipasang lam, iku mergono. Biasa dorote siir aku dul jumna anil hejai walau tawalan sumarul adai mulanya lame no jobo patokan saka Quran li an atahu Allahul mulka krana yenta maringi wis maringi ing alladzi sapa Allah Gusti Allah al mulka ing kerajaan dadi raja raja donya iku ana raja papat sing istimewa. Raja sing loro iku Islam, raja sing loro iku kafir. Raja Islam sapa? Raja Sulaiman, Nabiullah Sulaiman alaihi salam ngenani. Karo raja sapa? Zulqarnain sing disungu loro. Kuwi sing nenggone surat Kabi. Raja sing ora beres, raja sing zalim, raja sing ora Islam, raja sapa? Mungkin ini kayak direbuk Namrud Fir'aun wera kaitung ini nengkene Raja Namrud karo Bukhtanasor Raja Fir'aun mulane nenggone surat Kabi bolak balik tak eling no bentuknya kan bentuk nakir lah ini gitu itu lah yang raja nyegat gitu loh Wakana waro'ahum maliku ya'khudhu kulla safinatin ghosba. Nak mbok manani utah kan rebokno Raja Namrud. Wakana waro'ahum lane mburi sing nyegat nang Arab. Iku nang kira asagah diwaca wakana amamahum malikun zalim. Malik sing Nabi Sulaiman lha apa kok nyegat wis kaya raya. Raja Zulkarnain lha apa kate? Niku ana bentuke nakira. Lan ada bacaan wa kana amamahum malikun zalimun ya'khudhu kulla safinatin salihatin. Lan nak safinah iku nakira. Ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Ngrampase mergo gasap iku, mergo gasap. Mane terus salikah. Kok salikah mergo prau sing bosok, prau sing rusak ora diambil mula. Terus perahu ini orang miskin yang meh dinggo miyangku, mbah miyang berdagang dijebol karo sekarang dijebol karo Nabi, Nabi Khidir dijebol saya ngerti ngilmu itu piye kok orang nalar blas kemakal waras untuk tengah segoro kok perahu dijebol genora dirampas rojo sing zalim berarti ada rojo sing orang ngerampas mereka rojo ini orang zalim jadi aja kaget nak ada penguasa kok zalim ya mergo biyen wis tau ana. Lah iki Nabi Ibrahim dijak bantah. Sapa pangeranmu? Sing mbok ontran-ontranno, mbok tawar-tawarno, mbok aja-ajakno supaya melo iku. Nabi Ibrahim ku nabi. Nabi Ibrahim ku jemong karo wong tuwa sing ora Islam. Pak Azhar iku ora Islam, Pak Azhar. Pak Azhar ora Islam. Kongkon mulane kudu bersikap nak duwe anak nak dadi anak ngadepi wong tuwa aja ngantek ngadepi perkara simalakama utawa dilema. Dari wong Jawa nak tak pangan bapakku mati, nak ora tak pangan mbokku mati. Iku jenenge dilema iki.
golek cara sing supaya ora mbentur kabeh iku. Kayak contoh wong tua iku entuk piye entuk kerteran jeruk apa pesalah sing kira-kira gathuk. Wong sing wedok biasa gitu. Aja ambe manung kerteran kok saru kok didol sing bapake kok ngedol supaya nggo tukur apa. Lah wis mes milik kok, wis milik tamu wis diserahno. Sah. Tapi ya Jawa anake gak bingung ngedol sok. Mbok ya aja sok lho piye cek manut sing iki. Padahal kudu birrul walidan ora birrul walid. Walidan. Kudu akale sehat ditokno, ya salah iku di hiderno tapi ambek dodol sepet. Salah sepet wong nek jero krungu kan ora metu. Salah sepet metu apa? Salah sepet tapi kan wis tawa. Wis dikelilingno manut bapake. Ditawak-tawakno bapake ngongkon tawa kon dol. Supaya dia didol tapi ora laku. Ya nganggo sepet salah sepet padahal dodol salah karo dodol sepet oleh ngungkapno jual salah sepet, salah sepet. Adol salah ya adol sepet. Akhire ora ana untuku mulai. Gak payu cok mbon tak tawakno mubeng apa. Oh ya wes nak wes tawa. Lho kadan ya ora gua aku bener aku eh. Dadi ora di an perkara karo bapake ora perkara karo mboke. Ujungnya alim tur akil duwe ilmu ya duwe akal sehat aja nganti nggo ngakali aja nganti diakali. Apik kabeh dadine karo wong tuwa ya apik, lae bapak karo mbok ya apik. Wong sing gembol sangang wulan iku mbok sing golekno apa pakan napa kok bapak bali sejak kecilmu ayah pikirkan nasib hidupmu diperhatikan makan minummu dan pakaianmu sekolahmu dan pendidikanmu itu sebabnya setiap kamu wajib berbakti pada ayahmu sing wedok ya wedae tak wedok karo mbok iku sing diimbol sok awan sore sekian bulan. Aduh payahnya menjadi ibu, mengandung lalu menjadi babu, menyusui anak dan memandikan bahagia anak diperhatikan. Ini sunan-sunan wong Jawa, wong tua mara anak iku sak klopo, anak hormat wong tua, hibato kaya apa namung sak upa mulane diwarai mulai jile Allahumma maghfir li wali walidayya gunade anak ngaji warhamhuma kama rabbayani saghira bukan kama rabbayani kabira wong pipo nak anu anak kelas niku ya sama ora iso yo padha nak ora padha adil berarti konangan itu nak jawabannya jawaban sabak nugen kita jawaban mulut mana podo kita kan bener kata-kata itu beti kok karo corona beti kok karo duit beti kok sialah kita kan bener padahal kamarobayani sohiro bukan kamarobayani kabiro berbeda dengan pengertian nalika anak isa cilik mek gede golek welas iku bentuke beda. Nek nah, dhewe cilik pilek disedot irunge. Apa nek wis padha kowe terus mulih pilek ya disedot irunge. Umbelmu disedot bom. Heh. Lah iya ora padha. Ora padha ing dalem iku. Ning jero krenteke ana wong bojone papat adil kabeh bohong. Ora ana. Aku malu bareng pokal. Aku mau bareng jolang lho, pas lho. Bareng apane? Bareng sak mobil. Bareng orang ndak ada. Satu tempat ditempati berdua itu mokal. Kamar rabbayani sahira. Kados oleh ngopeni kula iku sih cilik. Ya Allah. Ya. Ana anu delok. Mungkin ora terus njaluk tuku HP kok. Ana wong tua di ndine kenane dicoblos ngantek. Heh. Ciloko dunia melarat, akhirat melarat iseh. Nah, ana kenek perkara mergo urusan wong tuwa sing ning dunia iku hanya icip-icip. Masih ada simpenan bukaan ning kados-kadosku.
Mbedak yang R1 libat ijo ana tabungan ning ngene neraka naudzubillah. Ya nek apik biru walidan ora kok ngapiki nglegakno aku nak manani gawe lega gawe marem. Wo ana canom sing wis kepengin sekedar kemecer melok perang. Dangu Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam berkondembo karo bapak loro kabeh. Wis iku berjuang melok perangmu ning kono. Iku terus ning pinggir laut kono kaya toples. Mengo iku masuk tutup. Iku gak kena. Apa iku ridune setan. Setan ra nyandakkan kedalaman sekian gak. Iku paringi bukti nyata iku contoh. Lah terus kon iya wong tuwa Qur'an amah mergo terus anake pangkat mbok piye wong bapak anake wake rapat mbok jujuk tak kombeca susuran terus njaluk upama gambarno sing cetha ngono agen gampang ditampa iki bantah iki bantahe manro buka Tuhanmu itu siapa sih kamu ajak-ajak untuk ikut Tuhanmu yang bujak noro-norene ibu ini kira lama kuala lahu nalika jawabin Nabi Ibrahim diparingi kerajaan al-mulka ayah hamalahu batoruhu tegese nggawa nanggung nekaknahu ing al-lazi apa batoruhu lacute bunga bunga sing lacut iku bator. Bunga lacut ya terus mau mloto gumedhe di dhuwit sithik terus ngundang bakul dawet. Nyun pinten mangkok? Mboten name tak uyohi tak bayar. Rupane terus bocah di mek-mek. Galu pira kowe? Hamalahu batoruhu sing membawa ueng. Ya apa iki? Ueng alandhi mergo mendapatkan kerajaan di derajat pangkat apa batoruhu lacute bungah lacut alazi nikmatillahi ya maka mulane belum tentu untuk nikmatku terus aku ngene ngono muka aku sergap ngaji belum tentu aku ngene terus jamaah terus sampean goleki jok pran ya sing jamaah terus sing jujur kuwi sing rezekine cukup menurut hitungan dohir apa sing kurang-kurang. Eh? Memudeng karo kok longa-longa. Wong iso jamaah terus, iku sing duwite ngantek luwe-luwe apa sing duwite cumpon. Lah kok meneng ae kowe? Melek-melek kowe nyawamu wis nemplek kok. Eh? Lah kok iso meneng ae? Lah sing duwite wae cara hitungan depangan sak uripe iku sak putune iku turah-turah. Kudune kan wis jamaah terus kudune. Nyatane ana. Terus ngaji terus ana. Wis ape nek ana kajatan tanggane teko anu. Ana. Ora ana mulane kabeh ku coba ati-ati. Wah ngono ku ya iso kabeh. Ngene dulure ya enak nek sugih ngono dulure mesti dikeki. Keki piye kowe kuwe? Gegawan bondo. Ana nadun ya mata. Enak hanya sak klametan. Ana ngarani mampir ngombe. Padahal itu bertanggung jawab nanti. Kamu punya pabrik dusuk dari mana pabrik? Piye kowe? Anu maca sing bangsa ngono gen wedi. Tapi aja kok kebablasan terus kowe ora mergawe. Gak mergawe kan? Ora. Bisa takokno malaikat terus piye aku? Kok kagak pertanyaan kan ora ring swarga-swarga. Lah bojomu wis ben kono ngrokoti lemah. Ndak juga itu ndak baik juga. Ndak apa? Rezeki kan mencari orangnya. Tulis innar rizqa la yatlubul abda kama yatlubu ajalu. Terus sebetok kelingkingan, terus tukaran, usir meneh. Saiki usum HP. Sebetok kepancing HP ngono iki terus bojone dimungsoi. Nyawang bojone jare kaya kethek, kaya lutung. Eh ku bohong. Itu hanya nafsu. Ana sing geblak goleki bojone sing mau. Sing mau ya mau main-main tok. Aku mak punya kena suwo, kena gudo. Kenyataan ni bu, kena rumuse. Rumuse.
HP itu kali HP itu bisa buat gue golek ganjaran, bisa buat gue golek dosa, bisa digokok kowe deh orang, bisa ngasil no ganjaran, bisa ngasil no dosa. Tak pernah bisa rekoso kok dunia, dibel kene buat turuti, wih parani neng kene ki kecelakaan bayar semene, yo gara-gara HP, malah bang segera roh apa itu rata gue bodoh niku, ya, ora roh, ono, apa, utang tu utang sing ribat ngono iku apa nak? Ya, ojol ojol. Loh, wong sawah iki lha sing uton wong desa ndak roh. Wis ora roh. Lamet ae. Mun asbar gedajane enak kowe. Lah besok turse kan mun. Enak kowe nek swarga ngene iki terus piye? Oleh-olehan wis kliwat. Sambungno kabeh. Tidak mungkin dunia itu keluar dari Al-Quran. Semuanya ngantek kiamat harus termuat dengan Al-Quran. Karena modern apa ya, orang tetap nak jadi Al-Quran. Itu ada HP lho, munggah mendukur dengan itu, harus didisi kanjeng Nabi itu. HP yang bisa kaya-kaya itu lah, ngasih HP. Aku dari telepati cara orang Jawa kadang-kadang kerasa kretek, cucuk marah, temung. Iku ana lah ngene. Ana wong padha atine imbang, padha resike. Saiki kan gak. Dadi wong sing gak rata, ora wis serah lah. Balik mergo nelam. Apa iku ngambil jawazim nuduhna mati. Nabi Ibrahim tidak bantah, tidak debat, debat kusir tentang pangerane. Mergo wong iku di kasih apa itu diberi Allah Ta'ala kerajaan, sehingga kerajaan itu membuat dia sombong kenal lawan nikmati Gusti Allah ala zalika yang atasnya mengkono mujadalah berikut gowo karuhan ini rumah sana terus menang dee gua nak lu duwe kelebihan lah terus karo sak ngisore kan terus mengenyek menghina gua itu orang mikir akal sehat tidak dipakai. Wah-wah leh kek ditunjukna ala zalika ngejak mujadalah. Wah-wah sampai kulan kutawi alazi iku namrudu rojo namrud ya, rojo namrud ilqala Ibrahimu ya iku itu iku lah badal lah utawi lapal il iku badalun terkip badal min haja kayak tanda kutip badal kang tetep saking lapal hajat. Apa rarah kowe? Ra ya wis rale. Sing ngejak debat, ngejak bantah Nabi Ibrahim yaiku yaiku nalika ilqala iki badal terkipe nalika ing dalem apa iku dawuh. Dawuh utawa kata sapa Ibrahimu Nabi Ibrahim. Lama kala lahu nalikane ngucap lahu marang Nabi Ibrahim sapa Namrud ngucap man rabbuka allazi tad'una ilai iku lho Nabi Ibrahim dawuh iku padha karo kowe izan iku lho izan iku rekono ana soal se iki ya ngono Nabi Ibrahim kala Ibrahimu iku nalika Namrud ngomong ngene titik loro maqala lahu piye ngucape man rabbuka iku sapa rabbuka utahe pangeran ira allazi tatuna kang ngajak-ajak sapa sira ndorong sapa sira narik sapa sira na ing ingsun ilaahi marang allazi kamu kok ajak-ajak sebenarnya Tuhan itu siapa sing aku mbok jak kon malah kono, saya mbok dorong malah kono, tarik supaya malah pangeran. Ya apa? Dawo Nabi Ibrahim, Rabbi allazi yuhyi wa yumit. Rabbi utahe pangeran ingsun iku allazi yuhyi, zat kang gawe urip, zat kang uripake, zat kang paring urip sapa allazi. Wa yumit wayumi tulan paring mati iso mateni iso gawe mati sapa allazi jawabe man rabbuka allazi tad'una ilaih rabbi allazi yuhyi wa yumit
Dek ini yang ngelonjak aja dek. Di rumah sana ngurip namaten itu kayak sing penguasa ono ki. Ngundang uang iso tak ora tak keplai, sing si tak keplai. Rumah sana itu ngono. Sing si dibunuh, sing si gak. Rumah sana mati ini mbak nguripi ku ngono. Dek mulane ceh kudu ngimbangnya ayah luku tegese gak kang nitahake. Nah ora yah yuhli iku maknane yakhluqul hayat. Tegese nitahake sapa alladzi alhayata ing kehidupan. Kehidupan mana ora ana apa-apane diuripno. Ana nabi isa diparing mukjizat nguripno wong mati bisa nambani penyakit baros ya al akmah wal abros. Oh, wong lahir ora ana mripate ditutul nabi Isa metu matane kok. Jenenge peparing iku wae peparing saka Gusti Allah, ora kok hasilnya dhewe. Iki dituduhno nitahake kehidupan, bukan kok nguripi ora sedo dipateni iku. Bukan kaya gitu. Wal mautalan kematian fil ajsadi ing dalem pira-pira jasad, ing dalem pira-pira tubuh. Kaya bayi nang jero weteng. Kan apane? Omane sperma terus dadi getih terus dadi daging terus ya itu tulang-tulang itu ndelik di mana? Brengas-brengas itu ndelik di mana? Kolam bantah itu ngucap sapa Namrud alaziah ya nggone manggur gua iya alazi ana ukhi wa umit ana iku gemer mun fasil makar apa dilalah apa weh lang ayo sol lu kon telu kok iso ngene kabeh ana kok ora roh dilalahe wakeke kok ora roh wis piye olehku ulang kowe iku wis piye ra apa kok mbok baleni ra apa percuma ro kethek iso kok mbok baleni ngono kok sing lamun nang ajimu iku berarti ya apa dilalahe lha nek mau kok ora mbok jawab ngono sebab apa ora ngrungokno ae lah aku ngantek memet ulah apa kadak-kadakno terus kowe tak go dhewe ya iso tak kena tak njoba kulo nang sing nyorok omahe kono kowe salah nek esuk kowe malah engko iso dhewe engko anak-anak iku ra wah ora tak baleni ah ana sing dawuh iku alipe ora katut ana sing katut ya tak cekak ngono ae yo anak kok ora ora dilalahi ora ora wakake tak 300 yo wes aku hakmu kok tak temeni yo mok ngono wong guyone wong aku tak madrasa kampung wis tak cilik wae ngerti aku ngomong-ngomong wong anak kok ora roh maknane padahal ya mbok nyanyi man anak iku lah yo serasa mbok nak wasal piye nak piye iku lah iso ana ora ngrungokno tak tokno abe ra rugi aku anak utahe ingsun iso do iso cekak nek wasal ana sing wajah loro utawi ingsun iku ukhi ya iso mateni wa umitu lan iso mateni sapa ingsun ukhi nguripi ingsun ya nek ngono apa aku juga iso nguripi menghidupkan orang hidupkan memberi hidup wa umitu lan memberi mati bil qatli kanthi sebab dibunuh sebab pembunuhan wal afi lan sebab maaf anhu saking saking aliki sing dipateni al maktul untuk al makfu iso aku la Gusti Allah itu menciptakan kehidupane ditamlekno ning kene dadi urip ya maut tamlekno ndi mati ya iki gak dhek terus buktekno karepe wada'a lan undang-undang sapa Namrud ngundang biro jule ini kelawan gawa wong loro iki wis tak ungkapno bolak-balik nek ana kataiku mau wal islam al islam wa din allazi jaa bihi wis tak kandakno nggawa kelawan wong loro qatala mengko mateni sapa Namrud utawa bakutila ya kene mateni Namrud akhadahuma ing salah sijine rajule wa tarakala ninggal sapa Namrud al akhara ing sing siji liyane wong-wonge loro liyane ing kang meneh padha ae siji ngundang wong loro aku juga bisa
menghidupkan, memberi hidup. Karpe rumah sana ngono. Panggil wong loro, siji ora tak pateni, siji tak pateni. Lho, kita maafno loro sing salah iku. Iki jenenge tak pateni, aku iso mateni. Iki ora tak pateni, jenenge iso nguripi. Ora ana iki geblak mati kon uripno neh. Ora pahame ngono. Pateni siji karo ora mateni. Walam marahu gabian. Mongko nalikane pirsa ningali saka Nabi Ibrahim hu ing Namrud ditingali gobian ingkang goblok nemen. Goblok nemen iku gobi. Gobawah. Ono ning kono. Mune bet wal gobawah. Kowe mesti ra isane. Tak kilani sik. Tanteni seminggu. Ora nyek ngono dak. Ono bet sing ono gobawah. Seminggu wani kowe. Ya dan kidino apa iki? Temen sae rebu. Ora tak waca terus wong kowe ra nyatet ra apa. Padha crito dene wis mesti panjang-panjang iku. Wis tak longis. Papal makna kala-kala tak takoki genele. Kowe malah ndak suka kok ya. Wah, ora gobloke. Ala dawuh sapa Ibrahim Nabi Ibrahim. Muntakwilan khali pindah. Indah ilah hujatin marang hujah, marang argumen, marang dalil, marang bantah. Tapi ora enak bantah ya, dalil lah. Hujah, audoka. Ini sekarang usah tak kandak no. Kok audoka, ora audokin, ora audoki. Kang luweh jelas min hati bang hujah depan. Alah nak ngono contohmu, Nabi Ibrahim terus ambil hujah lain yang lebih jelas. Karpe rumah sani, raja-raja mbiyen yang ngono. Perana yang ngono, rumah sani mati ini uangku, uang terus ditekak, mati. Sehingga raja apa-apa, urep, ini jaringnya nguripi. Karena kebenaran terus, Gusti Allah, mati ini uang sing dianggap urep mau. Terus dia bisa urep nopor. Kita ambil hujah yang lebih jelas, Pak Inna Allah. Mongkos tuni Gusti Allah, keidalilna yakti. Iku nekaake sapa Gusti Allah. Nganggo anu ya iso, nganggo pak taklil. Bisamsi kelawan srengenge minal masyriqi ditekakno sangka arah wetan. Jagat wetan. Fakti mongko nekakno sira, ora mbok taslim dhewe kowe kelendran kron. Ora mbok taslim dhewe ngenteni aku takok ora ditakoki ilang. Ya aku dhewe takunane dhewe kok iso fakti sangka puata ya ati-ati pak. Di nomor piro tasipe tak kei contoh-contoh ing anane teori iso praktek nang kowe ora duwe kok kok ora muni nek aku sorep ora ramuni mbok batin engko jawabane ngarah dan ya kowe wis kadung di hormati wong nek kampung wis dadi pengurus NU terus dikarang sedane terus akhirnya ya kafara ya kafir iku lu akhir dakwahum ya kafara ya kafir. Ngerop tambah raro. Engko kan terus ngarang. Kemasane kan padahal patokane jrumiah iku. Kaya iki ana Islam digawe bil urwatil wusqa, digambarno ditasbehno karo tali sing kokoh. Ku aku muni ping pira jae. Musabih musabah musabbah wa ditasbih ala tu tasbih wa ora ditasbih. Ya Islam digambarno kaya dadung sing kokoh olah-olah di musabah mbek musabah. Apa Islam sing digambarno kaya tali. Apa yang diambil nama jenenge isti'arah tasrihiyah asliyah. Ora culna kowe malah sing nampa malah wong jaba. Sing melok krungu. Tenang. Ya sembarang lah. Pengen golek ganjaran tok diterima oleh siapapun sing penting diamalno melok tok ganjaran. sing ngaji kan ora kowe tok jeneng. Pakti mongko nekana sira mrut. Dia kelawan syams. Anta ya sira jajal tekana minal maghribi saking jagat kulon. Wes. Nak kowe bantahmu ngono, Allah taala itu mendatangkan matahari itu dari masyrik, dari jagat wetan. Coba kamu datangkan sangka kulon. Dari maghrib babu hitam lagi kafaro mongko ceplakep kentekan akal
buta itu mongko bingung gak bisa jawab lah sapa alladzi kafara wong kang kubur sapa alladzi lurat sebut namane memang du iku cara nang ngene terus dijipuk ilmu sastrane nang ngene Quran iku nyebut wong sing ora digedugani Gusti Allah kan rasa sebut ngene iki mereka dia takhayyara tegese bingung sapa alladzi wadaisalan mau ceklakep entek akale wis sak ndure bingung lah nemen kowe nemen sapa alladzi kafar wallahu alai utahi Gusti Allah layahdi iku ora bakal memberi hidayah sapa Gusti Allah alqauma ing kaum adzalimina kang padha ngawur-ngawur kabeh ya ngawur sampai mati dituduhno ngawur ning kene tafsir Imam Jalaluddin bil kufri kelawan sebab kufur menentang gak percaya melawan nutup atine ila mahajjati mahajjah do hajatil ikhtijaji marang gawe hujah apa bantah dengan bantahan sing batal mahajjatil ikhtijat dalam marang tempat bantahan sing ora bener gawe hujah bantahan bantahan gawe hujah kowe ora iso paham nak mbok manani ngono wis bantahan sing ora bener ulane ditututi iki tututi iki nak mbok anggap kowe ngundang wong terus mbok pateni jenenge iso mateni kalau kamu manggil orang mestinya harus kena hukuman mati kamu maafkan tidak mati. Sekarang Allah Ta'ala ya, memunculkan, menerbitkan matahari dari arah timur. Coba kamu datangkan dari arah barat. Kelekep, ceklekep tombol upil. Raisa muni deh. Lepang sana matahari itu ngono. Dan aku kulon kan langsung gawe. Sekolah kiamat. Ya tetap pernah bantah deh. Karena bantahan orang Islam, karena orang Islam. Sekarang lagi. Pangeran kok patung iku piye? Patu. Ya Allah. Lah iki pangerane, pangeranku ngaku. Ya sekarang Tuhanmu lagi apa? Ngapain? Gampang jawab. Jarene tak kandani, nyedak rene wong nyedak. Tuhanku agek Gusti Allah agek nglakokno dapurmu kok kena mara rene. Ya agek apa takok jare. Iku nak ngubantan tapi rugi. Naam, jadi Allah Ta'ala tidak memberi petunjuk. Oh, orang-orang tidak beri rambu. Orang-orang yang zalim meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Maka orang kafir itu disebut zalim, disebut zalim, disebut zalim. Karena menyembah kok karo sing disembah kok mulya sing nyembah. Ini sambungan ini ya. Allahu la yahdil qauma adh-dhalimin mau sambungane au kallazi marra ala qaryah au kallazi marra ala qaryati wa hiya khawiyatun ala urushiha iki saya tak kandakno ada yang mati dua kali yang kemarin itu sing jaman apa iku ana Bani Israil ana kageblug taun wingi urip neh ini ada juga nanti Nabi Uzair qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata 'amin thumma ba'athahu qala kam labithta qala labithtu yawman aw ba'da yawm قال لبثت يوما أو بعد يوم قال بل لبثت مئة عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى خمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف نشزها
Fangdu-wangdur ilal idhami kaifan syizuha summa naqsuha lahma. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir.